Gubuk asmara juragane Maret Karamanis. Siap. Nggih. Monggo Mbak Tanti katuran Yo. Iki gubuk asmara sik. Nggih. Sing siji lagi dipikir, tenan nopo iki. apa? Engko sik tak Nggih. rodek kok, Du. Nggih. Mobil wau. Sekali lagi nyuwun tulung. Mobil H8826 GG Kalya. Agia nyuwun tulung dipun geser. Iki putrane bapake rewel ya, Mas. Iki lho putrane bapake rewel iki. Mobil Agia 8826 pun. Nggih, niki mobil AA1293 UG ajeng metu. Mesake putrane Mas iki lho rewel. Mobile wau. Bu Tuti monggo kantoran tindak mriki. Mas Radio monggo. Bu Tuti kantoran tindak mriki monggo. Monggo Ibu. Bu Tuti monggo. Monggo Bu.
Tatin. Nggih. Mobil AA1293 UG nyuwun tulung dipun geser malih. Menika wonten kendaraan ingkang badhe medal. Sepisan malih AA1293 UG nyuwun tulung dipun geser. Nggih. Matur nuwun. Mobil warna merah. Merah. Nggih. Warna merah. Ning dudu wekku wis tak dol. Niku ngene sing ngendang niku lho, Pak. Sapa? Niku lho, ngene sing ngendang. Kowe duwene wong odong-odong.